rujak nanas pantase wadai kelas nangka rujae para sarjana aja ngaya dimen lestari widodo rujak jeruk lintang rino maraeso jenggrang jenggro wong tresno suwe ra penuh vokalnya jenengan tambahin mas volumenya kembang jambu sadompol makro telu goyang guyu adune wong arep melu kembang aprek calumprek tibane mireng milang miling golek sing lancir kuning kembang nangka ditandur ning ora-ora aja ngaya dimen lestari widodo ayo ayo cek cek rujak nanas pantase wadai kelas timas timas nglabui wong ora waras rujak nangka rujake para sarjana aja ngaya dimen lestari widodo rujak jeruk lintang rino maraeso jenggrang jenggro wong tresno suwe ra penuh rujak blimbing noyorana mudah maling maling putri konangan Raden Parmati Sitlo kembang jambu sadompol makro telu guyang guyu padune wong arep melu kembang ngepreng salumpreng tibane mireng milang miling golek sing lancir kuning kembang nangka ditandur ning ora-ora aja ngaya dimen lestari widodo
kuwi wong ora waras rujak nongko rujak para sarajana aja kaya dimbalas kari lidodo rujak jeruk lintang rino marah esok cekrak cekruk wong wera betul rujak blimbing kaya rono rujak maling maling putri konangan Raden Permati
Iya. Mati. Pak, kalah. Yo. Alon-alon